Bismillahirrahmanirrahim. Urip ing donya iki mung sedelo. Mula aja nganti ati dadi peteng amarga tumindak sing ora becik. Para sepuh biyen wis paring pitutur, aja ngece wong mlarat, aja maido sing bodho. Wong mlarat dudu ateges ora duwe derajat, lan wong bodho iku dudu ateges ora duwe masa depan. Ing ngarsane Gusti Allah kabeh manungsa padha. Nabi ngendika innama al a'malu binniyat, saben amal gumantung niate. Mula yen kita weruh wong sing kurang bondo utawa kurang kawruh, aja nganti ilat iki nyenyamah. Sapa ngerti dina iki dheweke melarat nanging sesuk Gusti paring kabegjan. Lan sapa ngerti wong sing saiki katon bodho nanging atine luwih resik lan luwih cedhak karo rahmate Allah. Mula wong urip kudu eling lan waspada. Niat ngupaya aja golek perkara. Gese yen awakmu mlaku ing dalan panguripan sing digoleki kudu berkah lan tentrem, dudu padu lan sengketa. Wong sing seneng golek perkara kerep entuk susah. Nanging wong sing niate ngupaya kabecikan bakal diparingi dalan penak. Para ulama uga ngelingake, man tawadda'a lillah rafa'ahullah. Sapa sing andhap asor amarga Allah bakal diangkat derajate. Dadi aja gumedhe marang bondo, pangkat utawa kawruh. Kabeh kuwi mung titipan. Lan maneh ana pitutur, niat golek rejeki, aja adol rai. Rejeki ku wis diatur dening Gusti Allah Ar-Razzaq, nanging manungsa diwajibake usaha kanthi cara sing halal. Aja nganti mergo pengen sugih banjur ngorbanake ajining diri, ngapusi, jilat, ngedol rasa isin utawa nyenyamah wong liya. Rejeki sing kaya ngono ora bakal nggawa berkah. Wong Jawa ngarani ajining diri iku saka lati lan tumindak. Yen tembung lan tumindak dijaga, insyaallah urip bakal luwih tentrem. Bondo bisa digoleki maneh, nanging ajining diri yen wis rusak angel dibalekake. Mula ayo padha ngelingi telung pepeling iki. Aja ngece sing mlarat, mergo kamulyan ora gumantung bondo. Aja maido sing bodho, mergo kawruh bisa dimulang. Niat ngupaya lan golek rejeki kanthi cara sing becik, tanpa gawe perkara lan tanpa adol rai. Muga-muga Gusti Allah paring kita ati sing andhap asor, lati sing alus, urip sing kebak berkah. Allahumma ahsin akhlaqana kama hasanta khalqana. Wallahu a'lam bissawab.